putri kancane PEHOK dhewe malah. Bojomu nesu ta? Ora. Nyedak aku ki ngopo? Bapake sing samar kok aku nyrodok ngono lho. Sing disrodoke apane? Wis sakeneke. Nek ngono ya kono ngono ae. Oh la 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 la. Lho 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 piye lho? Malah mapan lho aku, Mas. Ayo iya, ketok sing lanang wis ra menguasa ya. Eh, ngomong apa ora cedhot. Mangsane iki, Dek. Nek sing gedhe-gedhe ngono kae lak wis biasa. Rajeng. Ngapa, Bi? Oh iya. Ayo lanjut. Lah rumah sana iki bojo kan gedhe, Bi, dikira ra menguasai. Gedhe-gedhe gombong padha ae. Kaya sing ngendang kowe ketok gagah ya gebras-gebres ae. Lah nek sing gedhe kowe gebras-gebres, lah sing cilik? Ya ora. Paling mengi. Mengi wae. Tari wangi pati geni. Ayo Mas Rejo. Sang Hyang Wayang. Ayo. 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 Ayo.
to mas? Ya gak gitu. Entang to jare lanang. Ya lanang kowe, dudeke semene. Jare cinta. Lah yen kowe ngadeg kowe ya iso lho. Entang to piye carane to andang to mas? Gak iso gak. Piye to ya nanggo apa lah ngono lho. Emoh rawane ya. Ngerawani tuh live streaming biasa. Lah kok kita mau timan kurti live streaming? Ah, bubrak wong omah-omah. Lah piye toh? Ora piye-piye. Bojomu apa cemburonan? Wis ngono kae ngerti dhewe to kahanane. Jenenge wong tresnane tenanan iki. Lah lah lek satu gelene dicemburoni ora. Lah witekno golek model ngene iki wis reneng nek. Oh alah yo yo ya. Oh ya renek tunggale kok ya. Reneng. Mulane diwet-wet ya. Sing ngomong tika mau wis dipangan garangan modar ape lho. Alah, kok ya ora digecek sisan gen modar sisan. Ya ora go, ambon-ambon sing alam donya. Ha? Dembe apa? Dembeke malah ngetik anu www.xxx. Kuwi apa kuwi, Mas? Kuwi apa? Lah wong iki lho arep live streaming kok malah www.xxx. Oh videomu karo oh bae. Bae wik-wik kok karo ndemik iki. Ora apa-apa. Tak riwangi patik.